Niki sing teng obrok wau. Nggih. Yuh. 1 meter 30. 1 meter pinten? 3. 1 meter 3. Oke, iki riyen lek pranaan apa tukon? Niki tumbas pun dangu riyen tumbasan 5.200. 5 juta? 200. 5 juta. Puh, ngeret-ngeret wong, Keng. Iki lho. Jan 5 juta 200 dulu di usia pinten? Di usia 2 tahun setengah Duh. dulu. Sama ini pun 2 tahun. Sak niki 4 tahun setengah nih. 4 tahun setengah. Lah niki berarti wis iki nukokne kae, ya toh, Pak? Nah, nek saiki tak tekoni, Pak. Lek saiki kan arepe ngadepne kurban. Para geng-gengan kurbanan ya toh, Pak? Para rego jor-joran kan bodong labeng hari ini. Tinggi berapa? 1 meter 3. 1 meter 3. Wis madhep rono. Pak, yuk Pak. Alon Pak. Ya Allah, ucul neh wong. Sapa Pak iki jenenge, Pak? Bimo. Aja nakal le. Iki lho le, disyuting le mlebu Trans 7. Yuh, sakmu gedine lho pancene wong, 1 meter 3.